Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismawis. Lagi mulai guys, komune madame wis selesai iki yo. Kali iki beratus geri kerak-kerak ape mangan berkat nek mak ning. Ning kono ra kemangan lho. Lah masa itu tak bak menang lho piye? Nah aku mangan malah duduk tok mangan saiki. Golek es entek karek kane. Ayo iki gewek. Cuman jeruk es batu kok kono tak gewek jek duwe sirup melon guys. Wah, apa malah berkat enak anak berkat nih. Cuma kayak jangan piring ya mak yo. Jangan asem digawani mulai. Aku ora sampe ke halungan. Mulai digawani. Kalau don pelangan ya, rasa pasti kok. Mang yo sing gelem mendek mangan yo kon mangan. Ya iya. Masakane enak banget mangan. Enak. Kamu umur ya mak? Kalau jangan kok aku. Sebenarnya. Macam ni tahun yang luar enak. Kotak-kotak nak. Lesu guys. Mang kita panitia berapa tangguh? Aduh ya. Lha kuwi kabeh sak Mas bloke Mas Saripin, sak bloke Mbak Endal, sak bloke Isi kabeh. Ora makan Tarik pak. Ya. Ya kabeh kan. Nek ngono kabeh. Sak anu Mak, sak randu piring kok. Enak. Ah. Sapine gede kok. Dulu kayak gitu ya. Iki meh 300 ya ora 20. Lho, Heeh. telu 270 le. Rata-rata awake dhewe cocok ya. Wes ambek tono, awake dhewe gemek kuwi. Oh yo le, yo gelas tengahe baru loro aku ngono. Oh yo enek kabeh, Bro. Kabeh 80, 280. Sapi kuwi ditimbang kaya nek 400, 500 kilo. Sak sapine. Jajal kae nang emek dhewe mek mbok balung loro mek babak. Nek jatah liyane gak sama, jatah kakak. Lha kabeh 280. Kuwi anggap tonggo ya iki 10. Weh. Sarapan kuwi cocok ndredeg. Sampai awan. Dulu mas aku tiktok mana nih kono? Tiktok. Dan bosnya jam Aku soalnya gak sarapan. Weh. Heeh. Wes tahu kalau Aku nek besok kayak mana anu tangan. Gak nerima. Enak. Emang mau bancaan piring guys. nanti kau badi tak bentar mbek adune. Tak gare yo. Berkate kok Kok aku lesu. kon bunteli, kon gawa mulih. Kowe kok kenane bangun yo. Tiga pake. Heeh. Rangking. Oh enak. Rangking aku sang sego mau kok madame wis digawa. Enak. Anakku sentak. Enak. Tak enak. Peri renang. Mayat jaluk mangan kok tak ambil. Berkat ini sih mambu dongo enak, royokan. Pak Udin enggak enak ya. Aku keramasan joger. Ambil saya. Pak Udin Ngomongnya yang pakai enggak Pak Udin. Pak Udin kok aku. Orang tolong mau kalau cakap ini. Masih mesti kok dia ayo Belanda lagi duit ya. tanggung jawabnya lebih gede. Dompet neneng Ning karane iki takok guys. ora gampang. Eh, Nanti enak. Nah, wis kok ngene jem bukane. Mbak Kono. ini juga edang kan. Langsung itu ngene iki kok. Kulonane taman. Dadi akeh lho, Yang dari enggak.
Iki. Sapene Katek 3 juta yo katek, guys. yo enek rego nek Nek gue lupa. Ini kacang. Gampang. Enak. Masakane ini. Oke, kayak ini muntah nih orang antek kayak Aku gak mau kayak kalau kayak tadi. Wong berkate wong lanang kok gelem gawa. Iku wong wedokan. Nah, Enak gak ya keroyokan? kita nih. Wong loro ki enak. Kita sama-sama. Betul ngono cetahe. Kekan mulu kan ngono. Bukan juga lain loh. Walah, enak pemirsa. Mangan ki nek lesu. Aku adang kok. Mangane nek lesu ini. Nek gak lesu yo enak. Makane Enak. lahap yo sampai kok mangan kok cepet-cepet, Mbak. Son. Enggak no. Aku adang pengen bermangan kok ngono. Mbak semacam. Ayo ganjengan. Aku yo adang. Walaupun enak. Aku marah es batu. Kalau namanya nek sirup, nanti ketoke sak kabeh kok. Sirup Mas Arifin goreng. Jeruk. Aku duwe sirup dhewe. Melon. Ya sirup Kemarin Mbak Ken Mak Dami gak isi mangan dikasih ombenan es kopi. Kira sak penuhe iku. Dikonangan kok sing mek daging ya, Mak. Heeh. Marane Sing gelem. kan jadi guys kon mangan sing gelem gak apa-apa. Dadi sing mangan uga panitiane tok pemirsa. Kabeh sing njupuk daging Ya, nek sing gelem ngomong makan sih. yo Nah, makan. aku Soalnya yo Soale kulona yo do gelem, nek sing gak gelem. Oh, ini tahu diboy. Walah ki mong anu perkataane sak tampan. Tolong. Lah yo Utang 8. Lah yo sakmono kae mang. Utang Terus sing dindum lek Sri sing ndum aku sing bunteli. Walah yo wis matur nuwun kanggo Mak Dami sak keluarga ya wis iso apa jenenge kurban berbagi kanggo wong ngene-ngene iki yo Ban cek ngekek mangan. Cek Ya ngekek sedekah yo Mak yo. yo, cek ngekek boy. Sarapan ngekek apa iki jenenge? Es yo wedang. Jenenge apa iki? Di anu apa Mak cigat apa nek ngarep kok cigat. Yo diselo. Ngono. Jagal. Jaga lah. Wong telu tok jagane yo. Tapi ngatasi yo. Cepet wis cekelan. Kok mungkin sakit. Heeh. Kok dulu sakit. Langsung. Iya. Pokok sakit di durung papat. Sira kok sing atus rampung. Enek anu. Ya wis pemirsa, piro durasi iki? Aku di Lu cek 8 Aku ngomong di cek 8 cek piro? ngomong dia. Heeh, Aku nek di tarai anu jenenge ngono iki yo ini kan kewan ki gak kewan ki yo duwe nyawa yo kaya manungsa ngene iki dhisik kan nek yo nek kisah to nabi yo pemirsa. Apa dibelah dadak diganti apa jenenge hewan kurban. Ambil iki jek ae tangan padahal sampun nang Mama Lemon. lagi pergi kan dontas aku. Kok sampe Nantas nanti? aku. Mak, nek gak Bah, entar nih. makan putih. Tapi segone apik kok ora. Banyak. Dipangan nek kene. Entar pangan bisa Bisa dipangan nek. Iki enak ki nek adang ngene iki apik. Engko lek dienggo pangan asem-asem ini. Bang mbak pangan ki apik. Keramas gimana? Berarti nek rangus kabeh tapi ambune yo gak ono. Setengah hari. Nek es. Wes.
sampai balik mang. Dia tak nggawe omah. Bang ya. Dari yang teko nganu, gone bose terus ke sekolahan kan tuh. Kok aku nek urip di Belen. Soalnya tak bedino entuk jere. Kalau nganu sing kondo. Ya wis ngono pemirsa iki yo mang udah berkah. Monggo mak Damis mang. Wis tak buka ambek aku. Lah, Berkatku digawe bati ning Bung. ben Tak gawa berkate. Mulai ke bar mangan kok dadak nggo gawa ngono. pae balik kok yo. Tok ngilawu. Oh, monggo. Wong tak gak bisa ngene. Nek tak duwiki ngono kan digo tuku rokok pae yang. Sesuk Wae. sesuk guys, apene randu mbek Semang. Eling mboke ning kono gak enek korban, sepi biasane Setengah rasane mboke kok. Gede lah Pak Ane Lah Ferry iki yo. 3 kilo, guys. Pak Ane Ferry ngene. Entar rasane ya. Bu lah entuk piro? Buke diteri muni ngono. Iya ya, ngono nek gak enek korban ning kono. Entar gak enek aku ngono. Tapi nek bu aku ki yo gak mangan akeh-akeh soalnya darah tinggi guys. Dadine yo pake cek doyan. Sampai korban lah dingin untuk setengah ya sekilo cek utuh Mbak Isma gak urung dimasak soalnya Mbak Isma awake dingin kurang gak penak sedina bu ae dikeroki make ya Mak yo ini aku lho dikeki jangan make engko aku nek kelar genten make tak kei Modelku asam kayak jotoh. aku wis iki gak masak awakmu ki loro ngono tak kei jangan kok semasem sak mangkok ayo wis mbek Peri terus ngono ya wis mak sesuk nek wekku tak masak genten tak kei aku ngomong tenan aku ora tangi ndek tenan gara-gara guluku ki ngerti saiki wis enteng yo tangi ngombe obat Masih ngamen mari bahasa ngono. heeh Enak yo. dulu marani Lah iya. untuk kupon Jangan. bedara base Oh, kok arah rung aku. ora aku mah mbak aku ki mau sak ngono kae kok ngumatna sitok-sitok ki yo rawas guys wong akeh soalé ora nganu kuwi tok Ana iso titip kok. Ngupon papat rotok dunggo loro dunggo telu tetep dititipna sampe papat, wong papat. Yo sik yo sabar yo aku ngono. Wong akeh aku ngono. Jadi ki aku kedingi kae wong asem-asem. Mek dodong roti kelok asem. Bahkan lho nek Lah iki tok asem-asem. barang tak tanjang Piye? ngomong, Mbah, jangan samsem. Moh, aku tak kon goreng opo. Dingi kan wis dimasakno paling rene kae, Put. Kan dagingnya tak kekno. Goreng, Mbah, mbah ki dagingnya aku ki lali siji konggone sapa terus eling. Oh, iki konggone nganu Pak anu Parini, aku siji konggone Mbah kono terus setengah-setengah guys. Iki terus konggone Mak Damis untuk neh. Yo ngono ki yo campuran balung ya Mak yo sing setengah diingin. Umume lah yo. Aku entuk Ora daging. Ayo umum iya aku ora yo dindung sak balunge sakno. Tak goreng dhewe dari Pak Badi wedhus. Heeh. Itu loro aku wedhuse. Mbah kok kan ngeri. Nah, ane rambutnya wedhus kok tak tengeri. Kok demen. Paling ra ketang sak Iki jam mulai. emplik di war. Jam mulai. Lho, lah mak udah ngono kuwi. Gak ono klambi. Gak usah apa ya, Mbak? Iya, mak tak anteni HP ku macet. Ku tak mesti sitoke iki aku sitok. Pedang kono aku tak nutup liwat guri le, liwat guri. Anu renang, guys. HP ne Mbak Deni. Silai satu lagi ku juga ngonten satu. Mbak Isma mau masak. Ya wis ngono ae pemirsa ki Mas. Aku sore wis. Iki mang wis selesai oleh pembuka. Berkat karo mae cek gak entekno. Alah, akeh kok, Duno. Oh, itu sapira mangan. Nah, niki Aku mangan Pak Dewe saiki kok drone mari pin. Mati saiki wis, Mbak. Ngono ya pemirsa. Mbak Isma pamit, terima kasih selalu nonton kontennya Deni Ismail, selalu support nggak Isma saran masukan pengen Sidik Peri kalau dondel. Mbak Isma pamit, sepurane sing akeh nek klera-klerune Mbak Isma, Mbak Deni, sak keluarga ya pemirsa. Nek kurang bener tutur kata sing salah sepurane berkenan Mbak Isma pamit dhisik. Becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilas, Dek, gatel kok. Bilas nyondok